monggo Pak Pak Mulyono. Pengestune. Eh Mas. Ibu. Piye? Jan seger iki. Mas Abies. Eh, sampeyan ningali Pak Mulyone brungose pripun, Mas? Apik iki. Piye? Aku ya gumun lho. Lah piye? Aku ya sajeke urip ya lagi weruh iki lho. Weruh piye? Sarai kok brungos tok. Hei, karena kabeh iki ada kelebihan, ada kekurangan. Lah iya. Nek kaya kowe kekurangan ngerti dhewe. Heeh. Untungmu kurang telu. Oh, kurang telu. Lah nek Pak Mulyono? Iki kebablasan nek. Dadine piye? Dadi malah unga-unga. Pak Mulyono? Dalem. Niki kagungan kersa mantu. Nggih. Sing putrane sing pundi niki? Mas sinten? Mas Jumanto. Mas Jumanto. Yo kerjane wonten Korea nggih. Korea, jadi ibu wonten Malaysia. Weh, ora. Ate adoh men. Tetep karo Pak Mulyanto. Oh, tetep karo Pak. Heeh. Oh, oh. Niki ngenten Pak, men penggenaan mawon. Penggenaan apa lho? Ora, oleh cethake wi lho. Ora iki genahe gawean. Lancang. Oh, kabagane di dhewe kok. Pak. Gini kita juga seneng-seneng mawon. Kabeh pun yang kuyong gue kagungan kerso mantu. Gini. Terus niki jenengan seorang-orangnya wong sing kagungan dalem. Yo pisan. Niku nyuwun lagu. Niku. Siji. Pertama apa? Nyuwun lagu. Sing pe widuk ibu ngendika karo aku lho. Piye? Nyuwun patimu. Sapa? Ibu. Oh ya, ini geseh mana ya piye? Ibu ini saja suwe-suwe karena aku ngemat-ngemat ke kita ya piye? Rasanya piye? Ini saja ingin nih ya. Ingin apa? Ingin membunuh. Pak, nembang ya kita ngasih lagu ya Pak ya. Betul sakit nih. Eh? Wajar. Be hey. Wae kudune nek Pak Mul Yono ki apa guyu. Kowe kudune pekewuh lho. Lah piye? Pekewuh kudune. Masalahe. Wong untune komplit kok mosok kowe ora komplit. Mbok iso pesenke untu. Aku ki pengen ana wis tak pesenke untu le. Untu apa? Untu ondo. Terus piye? Bareng tak go bali ki malah tonggo teparo ki nyilih lancar kae jek. Piye? Angger teko ning nggon aku anu Mas Lanuwon Mas Rabie nggih. Apa Mbak? Badhe ngambil cangkeme. Argo ngapa? Benake gendeng. Pak Mulyono? Dalem. Nggih, pokoke jenengan bersyukur mawon rening putrane Mas Panto. Eh, siapa? Oh, Panto. Mas apa? Jumanto. Mas Jumanto niku sampun nyambut damel wonten Korea, lajeng menika sampun gadah tanggil jawab kalian Mbak Fatimah. Oh, Fatimah. Weh, Fatimah. Mah. Pak Koti mah. Koti mah. Koti mah. Dirasa srek karang lambeku kok. Jenengan dadi wong tuwa kudune wis bersyukur matur nuwun. Alhamdulillah. Nggih, paringi lancar li nyambut gawe, gangsal niku li santai Pak Nggih. Amin. Amin. Paringi panjang yuswa nggih Pak Nggih. Amin. Amin, Pak. Wis blur.
niki kula ya ming pesen karo sampean, Pak. Nggih. Nggih ra ning liwat telepon. Piye? Aja lunga sele. Lah ngopo? Anune duwite dicepake. Heh. Kowe ngono ngisi-isi seniman kowe iki. Apa ya? Seniman kudune dipedoman. Seniman aja motor duwiten, ora kena materialistis. Ayo ati. Diparingi alhamdulillah le. Pepete ora. Kuwi ya apike tetep genah kene. Pakai wae kuwi. Iki nek ora tak genah engko lunga iki le. Melu nang Korea. Wae dhewe nang kene iki rong kilo gampangane. Kuwi goleki Pak Mulyono tekan Korea kono mbujul sekara gelo ora ambiar. Ning PTE? Oh PTE. PTE. Piye? Sik to kok. Piye? Lah kita seteng gen perpitian to, Pak. Tasih. Syukur. Wah, jan. Piye? Ya apik tenan iki. Piye? Wis awro PTE le. Wis. PTE apa sing buntute nang ngarep le. Wong ora ana PTE kok buntute nang ngarep. PTE buntute buri. Eh, nang ngarep ana le. Apa kuwi? Piti are didol ae lho. Engko nek piti iki ndase ning ngarep. Kuwi mesti semelang sing duwe. Lah piye? Mergo ngerti le nyang-nyangan. Pun Pak, matur nuwun. Nyanyi mboten? Wakil jenengan, Pak. Lah piye? Oh iki. Matur nuwun, Pak. Pak Mulyono. Ya, piye? Sebenarnya Pak nggih. Nggih. Pak seduluran. Alah. Pak seduluran. Oke, Mas. Ah, ngene iki jenis rawung. Ayo. Ora kena. Pi, lancang. Pak Mulyono sing mliri ngene kok. Mliri-mliri nek ya niku wis ora pati permono. Lah ngopo? Rekane iki jar melu nyrutup ya. Ya ora kena kok ya kowe. Ora kena. Heeh. Semelu seneng, Pak. Oke. Ah, iki campur sari ya komplit. Campur sari komplit. Ah. Campur sari. Sing dene sing komplit yo akeh. Papat. Heh? Papat tepungke. Heeh. Iki Mbak, sapa sing sebelah kono, Dik? Asmane sapa? Nganggo mic. Sak niki, Mas. Iya. Ya nek sesuk sore kowe nggowo panggung dhewe. Lah ngopo? Jenengan mawon sing dadi panggung. Jenengan wis. Lah kon ku nek dadi panggung mung arep dinyanyak ya. Ayo padha rondo mo apa? Nggih, nderek tepang dalem duwi. Sapa? Duwi. Sapa? Duwi. Hah? Sapa? Duwi. Hah? Mbok sing cetha lho. Sapa? Duwi. Duwi. Siapa? Duwi. Nggih, saking beku mundukan. Wis kakuan garwa lho. Nembe calon. Calon. Oh, nembe. Sampun. Oh, wis. Bu, iki lemune bojone dulu. Iki. Lah, nggih leres. Iki si Tontro iki. Tonto gundulmu. Lah piye? Iki cucu tonto. Apa? Iki tetep. Apa? Iki. Apa? Lingkung. Apa? Iki lentok. Coba buka, Mas. Nah. Kuwi apa? Gleling ele. Piye? Gaul ele. Gaul piye? Heeh. Gaul piye? Iki karang yo ya maklum ele. Lah piye? Sajake ndasik cepet iki. Harap malah entuk dolanan gratis.